wah satu dua orang ini sepuh orang sepuh dengan satu dipono yang pamalas kiwak kebu yang tangan kinario teko kalau pun orang wayang dengan satu bikin orang Palembang Pangembatin Projo kiwak satria yang naga kinario pangarsan raka praja ingkang agung bulan datang talang yang cipta murid pesan yang bangsa tertermin swasana ingkang sinubu ing pagungan boten kesukaan sedaya para pangarsan agami ingkang dinten kelawan wengi tansah sumanding saha bulan kitab siji Watuning Gusti satemah pantes wirisuda minangka panuntun kiblat ing manembah jejering pangibadah ingkang sinubu ing pagungan sumrambah sedaya para ingkang sami rawuh ingkang reda ingkang kula pedhani ingkang madya bahwa sesami-sami dene ingkang muga kemaruna ingkang kinasih sakataing kalepatan mugi ngangsah diagung pangaksami jen kula kang dinten suka saha cuwantaka ngadeg jejering wonten ing ngarsa panjenengan sedaya satemah minggat saha munggal anggen panjenengan keca sekeca wonten pangandika tumrap perluning gati kula marang pangarsa awit awrat pundi dawuh saking keparingipun Bapak Pawito sekalian Ibu Castiningsih kinen pratensaken lampahing adicara pahargyan panggih penganten dawuhipun Wara Ayu Deta Sewu Novianti Atmaja putrinipun Bapak Pawito sekalian Ibu Castiningsih ingkang nedya kapanggihaken kaliyan Atmaja putrinipun Bapak Sugiyanto kaliyan Ibu Supriyanti ingkang apeparat Abagus Dian Kusuma Aji ananging saderengipun kula lajengaken atur jumbuh kaliyan pucaraning bangsa ingkang linambaran keburing kanca sira ati pramila langkung rumiyin sumangga kula dherekaken tunjukaken raos puji lawan syukur dhateng Gusti ingkang Maha Agung dhateng amburwendak kula inggih nyambut saking nuturing kanugrahanipun ing titiwanci menika panjenengan dalasan kula kang keparengaken tempal panunggal kanthi manggih kabajak tebih saking saluwiring kanca kaya sinawung raosipun ing ajeng mugi kaparenga kula pranata cara hambuka wiwaraning suka wenganing wicara liwat duaraning kandha kanthi hangaturaken menggaling prasasti kanthi ning tata adicara ingkang sampun karakit saha karamping kula adicara ingkang sepisan inggih praksanipun pengantin putri saking Panti Busana tumuju wonten ing sasana Isuda. Kalajengaken adicara ingkang angka kalih rawuhipun pengantin kakung saking Wisma Kalarman tumuju wonten ing sasana Padadhan. Dene adicara ingkang angka 3 inggih tumapak ing panggihing risang pengantin kakung. Paripurna upacara panggih kalajengaken adicara ingkang angka 1 inggih babaring upacara prabongan. Dene sampun paripurna upacara prabongan kalajengaken tumapak ing upacara sukma. Mekaten menggah pranaman adicara ingkang sampun karakit mbok bilih wonten ewah-ewah atur dumateng sesepuh keluarga miwah parang para paring sasmita dhateng kula. Busana kasumanggaken menggah kanthi margikan penggalih ngantos paripurna adicara. Duhur. Duhun Bapak ingkang minulya sasmita ingkang sampun kula tampi saking Bidho Juru Sembaka pilih pengantin putri sampun paripurna anggenipun angkrasa busana pengantin ingkang keparingi kersa nedya hambruyuni ingkang ing sasana Kritengga sinawang Sulistya kadya Bathari Kaporatih kang tumurun mangejawantah rahayuning sedya lamun cinandra pindha sekar kang amawa tejo.
endah mantra ulur laluwakan ingaranan roro sudaning sing kantung ingkang samya sing samboya kedang sapari lagi kekloro sirna larut tantu lomo ing awak pami kang sangat ditawakan ing saya dulu saking baik sifat rahman iya sifat rahman rahayu pangrangsa sarono kang yo mustiko kang wis kuwat saking obat Mas Ricis Raja kating calon pating lebiarkan tamping ing cahyaning surya kapiyansa gesang alus saking minangka pring jataken kang sarwa lah menika sang Prameswarinata kaapit kawiti surga marang jataken kanthi tulus lekasi pratandani prayonane penggalih lan pangrasa anggenipun macak laku lelebang ing samudra budaya agung lungsung carita adi endah sulistya kebak ing panjata becik paring patulan dan marang wayah gesang raharja lestari salami lamene para miyarsa angrasa asih tresna paling panjoko mugi-mugi keluar botengaken tebak nugroho pinayungan raharjane Gusti ingkang sinten ngayomi para keluarga pambamban angin becik penggalih suci ulah rasa tumuju ing sasana isurga sinebat panti pawulangan pengantin putri jumeneng kanthi anggara raas tanpa rasa ing pengantin mahadap ing sasana nyata medya angrerati jalpa kiniling garwa sejati kanthi mandhep angraos amun andika kula pasrahaken jiwa lawan raga samadyaning sasana wisuda pramila daya-daya kalajengaken adicara ingkang angka kalih nggih rawuhipun pengantin kakung saking Wisma Palarman tumuju wonten ing sasana pahargyan praptanipun pengantin kakung tansah manggih kawilujengan padanging surya ana peteng dudu petenging wengi anane ambung hayu hayem angayomi sarta nikmat pangatebih ing sukersakti tan wonten tindak sang saya sinang saya sang giwa duka cipta sinabeh ing sabar karana ingkang mijil saking dayaning hambet lila legawa berbudi bawa leksana lajeng sinena ingkang handung rinumaka lan ing basa minangka pegaring panyandra
Sakara ramya jagat retang kaya-kaya jagat kulon yakti menika Dewi Sarateng Surya Candra Dalu yang Kartika sarta bibiting janing Brahmana ingkang latih alam brata ananging menika pamrentani Agus Dian Kusuma Aji ingkang arsa manjing ing sasana pahargyan Mubyar busananing penganten kadung ingkang Harindra busananing Narendra lamun kadung saking Mandrawa katon Agung Prabu lan Prabowo Agung ateges kebak ing kaendahan kang sanyata adiluhur dening Prabu Indra jejereng Narendra kebekan ing kawibawan luhur Prabowo ateges sinung kawibawan Agung endah Brahma saya caket dadi laksana penganten kekalih Rulya penganten kekalih Rosamya apakun tekal tempuhing panggulu catur netra ingkang linambaran budi luhur sakala wonten daya pangaripura ingkang hambamban karsa dadya pambukaning rasa ginaan ingkang sulam ing salubaring nuwun ibu bapak ingkang mulya nyadong pailaksana pangestunipun kepareng penganten kekalih arsa kapanggihaken dene babaring upacara panggih sang penganten ingkang sepisan wujuding upacara balangan kantal kapratirsaken dening Kakang Ki Wiwit saksana pembawi astane penganten putri ambalan gantal pring penganten kakung datan saronto yodomantya penganten kakung ambalan gantal pring penganten putri lah prabata wujud saha wendining gantal kang kinarya balanging penganten sarimbit pranyata gantal dumadi saking sedakang liliting alit saha pinangsulan ngawi wenang kang awari seta ingkang mengku werdi sinambi dupi sampun parinah balangan gantal penganten kekalih tumuli angadani upacara nicak tigan kasebat babaring upacara panggih ingkang angka kalih lang-langing driya mangungkung kanduan rimang penganten kakung lajeng marepeki antiga ingkang sinaket ing baka keca kang antiga tinapak ing padha pecah sanalika pecahing antiga ateges pecahing pamikir pecahing nalar genyo badhe uwal saking panggurwetaing Rama Ibu penganten putri lajeng tumungkul arsa amiji samparipun penganten kakung datang rinoso widah inggih ya pangampil toya sekarang saman ingkang binanda widya ing jebat kasturi kasiramaken pripadane penganten kakung menika pralambang cali sedaya saliring Sukerta murih Raharja sembodo kang sinedya jituh kang binayu usya paripurna hambasuh padha penganten putri lajeng jinujung dening pinanganten kakung menika pralambang kalamun penganten kakung badhe ngangkat derajating waradya murih jajar sinanding derajating priya tuli penganten kalih sinajaran kanthi kanten asta datang dinggang sarambut pinarasasra sarwi sinengkepan sindur kang awane seta liwat lekta nuladha laku utama tumrap wong tanah Jawi kalih jumeneng kanthi kantan asta datang dinggang sarambut pinarasasra sarwi sinengkepan sindur kang awane seta mewah rekta
bebrayan putra temanten kekalih pinuntun reh ing kautamen wani marang kebandar wedi marang kawista suaraning pradonga manganyut-anyut kadya asung pemuji pangestuti pring penganten kekalih pringkang kaesti dadi kang sinedya dadya satuhi ilo-ilo ujaring mura-mura ingkang tansah banget pinunggi pundi sapa panjenengan sira harja ora edi enak ibu Kusya unggan kang pinuju tungguli penganten kekalih arsa angadani upacara kerobongan dene babareng upacara kerobongan ingkang sepisan wujuding upacara bapa timbang sawetawis kapendhet gambaripun minangka tandha pepet leng-leng driya mangkung kang duwang rimang simbur karucat babareng upacara bobot timbang penganten kakung kapangku wonten ing wedes sisih kanan dene penganten putri kapangku wonten ing wedes sisih menika pralambang kalamun bapak pawidha sampun satraji lan mangestroni pring bebrayaning putra penganten kekalih kanthi boten bancindhe banciladang boten wonten pundi ingkang kaanggep putra mantu kelawan putra pribadi sadaya karentuh kadidene piyambak wis yo paripurna tumuli penganten kekalih angadani upacara tanem penganten kekalih jenengan kanthi ngangkuri sasana pinajang dene Kang Rama tunggih bapak pawidha jumeneng ing sakajengipun dan petek pamidangane penganten kekalih sinartan puja mantra kang bijil jambra angkara winangun sedya marjaya pesti kuwara kasuk kuwasa sastrane Jawa Bawu surat wirajaya nekrat lebur dening pangestu Rahayu putra penganten kekalih wis yo paripurna anggengaken putra penganten kekalih tumuli penganten kekalih angadani upacara kacan puja upacara kacan puja minangka pralambang tanggel jawabing priya kelawan manungsa jejereng priya barbe tanggel jawab kami sandang kelawan bobo pekuman penganten kakung jumeneng kanthi ngasta tilang lampus ingkang isi ros kapura Jawa kasuntak ing panggonipun panganten putri katandhahan kangge sindu Awistara Benya nampi Limas ayu Detan Seliwanti datang boten wonten ingkang marebel nadyan sawiji menika anggawaran menika anggawaran kalamun Limas ayu Detan Seliwanti sejereng wanudya ingkang geni mesti pingsur pengabdian Kusya angadani upacara kacan pucuk penganten kekalih anu tapi jejereng anak anu bito ingkang tansah luburake asmane piksep wujuding gula kaya tumuli ditenenake marang para ibu nadyan ing kono wujuding gula kaya ampun sakedhik parandene benda nanti bapak pawidha kalawan ibu sasti ningsih tebak ing pengarep mugi saged nyukupi saged murakati ing bebrayaning putra penganten kekalih mugi sampun paripurna ing salajengipun putra penganten kekalih angadani upacara bakar
tembung dahar redo tembung sesaran menika peralaman gesang ingkang indah kalamun pengantin kekalih sampun saya karti manunggal ing cipta rasa miwah karsa dengan susah bebrayan kudu nopo kanthi sabar panerima pengantin kakung gedulang pengantin putri kanthi kebaing rasa tresna ing kono silih banti pengantin putri gedulang pengantin kakung kanthi kebaing rasa asih mesti disabdo pangandikan saking para pemundi manunggaling karsa marganing mulya wis ya paripurna tembung pengantin kekalih hangatane upacara nunjuk kaya ngene pengantin kekalih pinaringan unjukan kaya ngene ingkang mijil saking kendi pratara kaya ngene ingkang mijil saking kendi pratara kadya utyara rinci menika pralambang kalawan pengantin kekalih badhe cepat dua skala dalma satemah mijilaken tapa kang awani seta kuwah tapa kang awani mita lan enten bisa ketombak bar putra kang minangka rembane Bali Wisnu nunjuk kayane pun bisa kebagus warah kalamun sabarang tumindak kedang pinambaran peningin sampun paripurna upacara perhubungan kalajengipun kemapaing upacara sukeman nyadong palilah saha pangestanipun kepareng putra pengantin kekalih arsa atur pangabekti dhateng Rama ibunipun boten nami sing lar saking dawuhing bener angegung-agungaken sesalwining jatma ingkang mekaten anggambaraken bektinipun pengantin kekalih dhateng Rama ibunipun dhumateng pengantin putri mugi kepareng anglolos seduluripun pengantin kakung langkung rumiyin upacara lira durung katindakaken dening Ki Wiwit Wihardi sumangga sadèrèngipun adicara sungkeman kawiwitan pengantin kakung wis bangkit saking papan palangganira anganti kang garwa repepeh pindha saka patarahan sigra tumungkul yayah konjem pratiwa bananing anten saringgit kang neping asta sarwa serembang ing jengku kiring aman sinampan adhing cipta ing masuk ing sakungan anuru mentake yo astara saking Rama ibu dene romangun bebrayan mugi tansah panjang kapulyan lan Duti silung kemangking kepadane Rama ibu datang bisa tinandika kadya sinenggal mayat batine sumedhot ing alih dene
Josu untuk alusmo ini rumah akan bisa melanjutkan. Gusti Allah itu mengatur bakti tentang rumah ibu pengantin itu. Kemudian pengantin kalian asal atur bakti super pada rumah ibu pengantin. Semoga kepareng-pareng berkah pangestu dumateng putra pengantin kekalih kanthi foto sesarengan. Anjaring tumapak ing upacara foto keluarga. Kepareng njalirani pangandikan saking Bapak Pawito. Kepareng aturaken pungin panuwun ingkang tanpa pamit. Dene panjenengan sedaya sampun kersa ngrawi anggen Bapak Pawito sekaligus bocah sing kagungan karsa. Ingkang ngari kaliyan menika kemban darmane warga Iwo Suto Mahargyo Siwi malakrama akan atmojo putranipun ingkang asesilih Woro Ayu Beta Selin Novianti ingkang sampun kajatuh krama dening Abagus Dian Kusuma Aji putra Panjalu saking Bapak Sugiyanto kelawan Ibu Supriyati. Kalajengaken upacara foto keluarga ingkang angka kalih jumenipun Bapak Sugiyanto sekalian Ibu Supriyati. Semoga paring berkah pangestu wonten putra pengantin kalih kanthi foto sesarengan. Kepareng kambing atur minangkani sesulih saking Bapak Pawito sekalian Ibu Castiningsih. Kepareng aturaken gunging panuwun ingkang ketanpa pepindhan
Jadi panjenengan sedaya sampun kersa paring pambiyantu ingkang awujud iguh pratikel pemanggih tenaga menapa tinipun Dobeo ingkang gebelengipun saged ngregengaken adicara ing siang menika. Sareng ing saking keluarga agung Bapak Pawido kalian Ibu Castiningsih boten saged ngaturi piwales menapa-menapa anamung saged ndedonga nyuwun dhumateng Gusti ingkang akari jagat mugi-mugi sih kanugrahaning kautaman panjenengan pikantuk nugroho kanthi lelitu. Kalajengaken kadang-kadang Dumas kadang-kadang Bresmet saking Nimas Ayu Pita Seli Novianti sumangga paring berkah pangestu dumateng putra pengantin kekalih kanthi foto sesarengan. Keparengan ngambali atur malih minangkani sesuai saking Bapak Pawido mugi nyuwun gunging Syekh Samudra Pakaksami senadyan ing titiwangsi menika Bapak Pawido sekalian Ibu Castiningsih sampun dangu anggenipun keracik kerantam ginambar kanthi katoto katiti saha tarik-tarik ewa semonten ngantos dumugi ing kaleksanan kanthi ing pamirsa panjenengan tasih kathah kira-kiranipun sedaya wau jalaran Bapak Pawido sekalian Ibu Castiningsih boten saged netepi tri trap silaning nampi tamu ingkang awujud kupuh lungguh tuwin sukuh kupuh boten saged grapyak sumanak nampi rawuhipun panjenengan setunggal bapa setunggal lungguh boten saged nyawisi papat palenggahan ingkang sampun jubuh kalian pangkat derajat tuwin semat panjenengan ewa dene sukuh boten saged nyawisi kedaharan tuwin unjukan ingkang dados kareman panjenengan sepisan malih lumantar kula Bapak Pawido sekalian Ibu Castiningsih nyuwun agunging Syekh Samudra Pakaksami. Katur dumateng keluarga saking Bapak Pawido Ki Ibu Castiningsih sumangga mbok menawi badhe ngersakaken foto sesarengan saderengipun adicara ing siang menika paripurna. Sepisan malih saking keluarga Bapak Pawido Ki Ibu Castiningsih mbok menawi ngersakaken foto sesarengan sumangga saderengipun adicara paripurna. Ugi keluarga agung mbok pilih tesih wonten ing papan mriki keluarga agung saking Bapak Sugiyanto sekalian Ibu Sugiyanti. Semoga Bapak mengesahkan foto sesarengan saderengipun adicara dipun tutup.